Alhamdulillah, amin amin ya rabbal alamin. Yo muga-muga kesempatan. Nggih, niku Pak Urip niku niki sampun sowan niki. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Niken. Bapak. Kolonel Penerbang. Bapak Kolonel Penerbang. Bluntong-bluntong dhewe. Bluntong-bluntong deh. Nggih, Pak. Saya nimbalinya pripun? Pak. Papi? Pak Kolonel. Pak Kolonel. Oh, Pak Kolonel. Pak Komandan ya, Bu. Pak Komandan. Oh, oke. Pak Komandan gitu. Nggih. Nggih. Tadi saya bilang papi kenapa, Pak? Kenapa? Seumur anak saya, ini wajar kalau bilang papi. Oh iya. Ya nggak apa-apa, panggil papi aja. Iya. Berarti sangunya lebih banyak. Cocok. Kan anaknya, ayo toh, Pak. Betul. Oh, iya. Yang namanya orang tua, apalagi kalau Lebaran ya kan. Nggih. Kan masih memberi citra. Lah nggih, niku panjenengan nyuntuni Pak Cahyo. Nggih. Nggih. Nggih, Pak Cahyo nggih dereng nyangoni. Ya tak sangoni ngene kan. Nggih pantes-pantes tok ya kan ya. Iki nggih pancingan tok ya. Aku buku kayak 100. Terima kasih, Bapak. Iya, Pak. Sehat selalu, panjang umurnya. Amin ya rabbal alamin. Papi Urip, Aduh. Eh, nek sing hati-hati lho kan. Kenapa? Bu Urip, Bu Risma ada lenggah di sini. Loh, tidak apa-apa. Dek wau kan Bu Risma kan sampun foto kalih kula, Pak. Oh, iya, Pak. Dikose Papi Urip di atas sudah menyiapkan 1 juta untuk anu Mbak Niken ngoten dirose. Nggih, Bu. Nggih, Bu Urip, Bu Urip yang mana ya? Bu Risma. Nggih, Bu Risma yang mana? Ojo keliru, kok Bu Riswowo. Wah, ini berat ya Bu aku Risma ambil kayu. sing pundi, Pak? Lagi nias itu ya. Iya. Iya. Oh, Baru nggih. keluar. Iya. Iya, gitu. Jadi kan ini. Nah, oke. Kula mriko. Mau kok apa kok bebas. Nggih. Ke rumah sih lho kan. Ayo. Ngapunten nggih, Pak. Aku mau makan di rumah sih. Aku anak. Anakku lho teko kabeh ning ngene. Wah, nggih, Pak. Nggih. Amin. Ngapunten nggih, Pak. Nah, nggih. Anakku Niken. Nggih, Papi. Nyuwun pangapunten ingkang ageng. Nggih, Papi. Saya punyanya uang DP dulu. Tak DP, kok sisanya belakangan ya. Ini ya, oh, tak DP sih 2000, 2000 sih. Nggih, matur sembah 2000 nuwun, ini merah loh, Nggih. Merah ini. Nggih, pelunasane 70%. Tak tambah 10% loh. Ini tekan goro-goro. Ah, dugi bar lho mboten napa-napa. Oh, Ini kan biasanya nanti rampung usung-usung panggung bareng deh. Oh, loh, malam hari ini kita juga kedatangan tamu tamu rekan saya, Siap. Penggemar Mbak Niken juga. Oh, Siap. Dia sangat support terhadap kegiatan saya juga ini, Pak Puspo Wardoyo. Pak Puspo Wardoyo, Beliau, sing pundi iya. beliau? Beliau direktur owner KLPP. Oh. Oh, support saat sudah pulang. Oh, Oh, tahu. sampun. Oh, sudah pulang, sudah pulang. Oh, iya. Nggih. Oh, luar biasa. Tapi kita sangat mensupport kegiatan kita. Ya, nggih. Luar biasa ya, Bu, ya. Nggih, Papi. Bu, ya. Oh, nggih, Papi. Oh, bisa. Mugi-mugi panjenengan sehat selamat, wilujeng panjang yuswanipun. Amin. Amin. Awet lan momong anak putu. Nah, dongake menang apa ya, Bu? Amin. Ya, ya. Lek saged kula dongakne satu bulan sekali nggih, Papi. Dongake apik men. Kan ini dulu kan, di Solo Raya itu biasanya kalau ada wayang, apalagi musim hujan, sore tadi hujan deras sekali. Oh. Itu biasanya kalau ada wayang itu sepi. Namun kehadiran Niken Salindri membuat semangat baru untuk warga masyarakat. Buktinya yang hadir sangat luar biasa. Oh. Tepuk tangan untuk penonton malam hari ini. Luar biasa. Alhamdulillah, terima kasih banyak buat para pemirsa penonton yang sampun hadir teng mriki, yang sudah menimbali lewat live streaming juga nggih, Pak, nggih. Nggih, siap. Mugi-mugi angsal berkah saking Gusti Allah. Amin. Amin. Ya Pedagang yo, pedagang juga banyak yang hadir. Pedagang, nggih. Pedagang luar. Nggih. Nanti otong-otong ya otong. Ya. Niki Pak manut dawuh panjenengan iki Pak Korina nggih. Oh, nggih. Nggih badhe menembang satu lagu bersama Niken. Nggih. Oke. Apa kuwi? Adik dapat ini, Pak. Oh, apa itu dari siapa? Ini kado selamat sukses terus Mbak Niken Salindri, hanya doa yang tulus kami panjatkan untukmu dari Bapak Ibu Purbo Asmoro. Wah, luar biasa. Silakan, nggih. Oh, dari grup kita. Nggih. Bapak Balikin, balikin. Ibu, terima kasih. Semoga Amin ya rabbal Adik alamin. kangen banget sama bapak sama ibu. Mwah. Ya, sesuk sowan ngene Pak Di Purbo Asmoro, bareng kuwi sowan ngene Pak Purbo Sasongko ya. Nggih. Pak Purbo Sasongko. Nggih. Nggih. Ponorogo ngono lho, nah. Nggih. Kados pundi, Pak Urip, menika Pak Korina? Baik, sebentar, ayo. Iya. Ayo, dua. Disapa dulu penontonnya, disapa. Oh, Mbak Korina toh. Oh, Korina. Nggih. Korinamu. Nggih. Niki jenenge Korina Santoso. Sing menika jenengan lagi sinten wau, Pak? Korina, Pak Korina. Pak Korina. Niku bapak kula. Lah iya, aku nyeluk bapakmu, nyeluk kowe, aku nyeluk di ora ya ora wani. Saya tadi waktu di apa pamflet itu kan namanya siapa? Korina. Korinako. Iya. Korinako. Saya kira itu artis dari Jepang atau Korea gitu. Iya, itu banyak yang bilang juga kok. Aku kan blasteran Jepang. Oh, Iya. wajahnya kayak Kayak apa? Kayak orang Indo aja. Iya, itu namanya aja. Aku nyolong dari Jepang. Iya. Oh, kan blasteran Jepangnya apa? Bapak atau ibu? Namanya aja. Namanya aja. Mbak Niki masih ingat nggak? Kita waktu itu konser di Klaten, lapangan Purwakrida. Masih. Ada Bapak Hamenang, Bupati Klaten. Iya. Masih ingat loh? Masih ingat. Ah, ya ampun. Aku ingat gara-gara pamflet juga. Oh, iya, berarti Kita ke atas ya, Mbak Atas, Korina, ya. ya, Mbak. Biar kita Boleh. ketok ya. Mbak Korina mau nyanyi lagu apa? Jangan yang rena-rena ya, Mbak Korina, soalnya Madangkara ini kapasitasnya minim. Oh iya, kayak rong mantu kok Mbak Puspitono. Puspitono, Kusuma, Kusuma apa Wijaya? Iya. Sampai kelompok gitu. Oh, berarti nyanyinya sing ngelontok-ngelontok wae ya, Mbak Niki? Iya. Heeh. Apa kita kasih Kusuma Wijaya aja biar bosen ya? Biar sampai ngelontok gitu loh. Kalau di sini nggak ada bosennya. Oh gitu. Tapi kalau mau lagu baru juga bisa kok, kadang-kadang cerdas-cerdas. Oh bisa, ya ampun, cerdas-cerdas. Bisa bisa satu tahun kemudian maksudnya. Ayo, iya. Iya. Oh, oh, lagu baru sudah bisa, Pak. Apa? Langsung dulu. Niki, bukan. Apa? Niki asal kula nyanyi lagu baru. Asal. Papi aja ya manggilnya ya. Kalau ini papi, kalau ini papa. Apa iya? Papa ya. Aku kan jadi bingung mau manggil apa kalau kamu udah papa. Kamu gak usah manggil, aku aja. Bahaya. Ya. Waduh. Kalau aku yang manggil, ibu-ibu semuanya apa nyonya-nyonyanya nggak marah karena aku masih kecil. Aku kan masih di bawah usia, belum punya KTP. Kalau kamu yang manggil ya kamu mesti marah. Ah, masa kamu nggak tahu, kita kan belum kenalan, belum tanya tahun kelahiran. Eh, Mbak, Mbak, lek pengen jagungan iki sampean mbok nang warung kono. Monggo numpang. Kenalan, kenalan dulu. Iya. Akhirnya Ayo, ya. kenalan. Aku Karina kok ya, kenalin aku. Aku juga Niken Salindri. Iya, Kamu umurnya berapa? Aku mau 18 tahun. Oh, sama. Oh ya udah, berarti kita sama. Ya, Iya, heeh. Dikasih. Apa lagu yang baru? Kusuma Wijaya. Iya. Wah, iya. Akhirnya Mbak. Yang ben kelompok tenang banget. Tadi lagunya Puspita Nala cover udah dinyanyiin Mbak Niken. Iya. Itu lagunya juga tak nyanyiin loh kemarin sama Mbak Cinti Kumalasari. Oh iya. Iya, di YouTube-nya hilang. Ini ya Pak nanya karo Mbak Silvi ini jungkung. Oh ya. Oke, lihat lagi. Kusuma Wijaya. Yuk. Ayo, Mbak Niken coba. Thank you. Berarti Mbak Karina nggih. Korina. Iya. Namamu kayak jin. Jin Korina. Kok bisa itu artinya itu pintu rezeki loh kalau itu. Ih, kamu nggak tahu ya, makanya kamu nggak tahu. Kan kamu si paling tahu. Aku lagi ini tak bawa orang ngerti aku gitu. Jin Korina. Ya siapa sih Pak ngomong anak ini? Korina, aku ngerti lu. Korina? Mbak Yul dan anu kan. Pak, jin korin itu jin yang apa? Jin jahat itu loh Pak, jin korin itu. Tahu saya ini. Jin korin itu jin si adol ngaku. Tahu aku. Aku tak CEO. CEO. Apa sih kok tekan CEO? Ya iya sih Pak. Ini ki bapak-bapak Facebook mana loh kan? Enggak dia dalang emang enggak tahu. Oh gitu ya. Oh ya udah. Memang aku kontrol. Bapak jenengan loh Pak yang nyanyikan. Iya. Sudah kamu istirahat dulu, minumnya dulu ya. Makasih ya. Iya sama-sama. Pinter ini kan dari satpam pinter banget untuk mengamati bapak itu pinter banget. Dari godaan setan yang terkutuk. Iya. Ibu Wawali, Bu Astrid lalu nggih. Alhamdulillah lalu Pak. Tasih lenggah mboten? Insyaallah besih. Masih lenggah Bu Wawali. Alhamdulillah. Niki ibu-ibu sedaya diaturi minggah napa pripun? Nggih. Paling kang request khusus niku Bu Wawali Solo. Oh, Bu Wawali Solo. Nggih. Kepengin duet kalian jenengan badhe memberi tali asih atau saweran senilai 5 juta kepada Niken Salindri. Alhamdulillah. Ketoke lho kuwi mungkin lho. Ya Allah, sik ketoke lho, Pak. Nggih. Maka dari itu monggo Bu Astri. Bu Wawali aturan minggah teng mriki nyanyi kalian Niken. Mumpung saya masih ada di sini, Bu. Oke, ya. Dikasih support ya. Tak tang tak tang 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 tang. Oke, yuk. Monggo Bu Astri. Oke, luar biasa. Oke. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bu Aki. Menika saya sangat pertunjukan malam hari ini, Pak Dalang. Nggih. Ini dalangnya double nih, terus mboten ngantuk. Tambah malih wonten Mbak Ika. Terima kasih banyak, Ibu. Nah, niki sepindah kula badhe bales pantunipun saking Pak Dalang kalih Mbak-mbak sinden ya. Oh. Nggih. Jangan lupa cakepnya. Jangan lupa cakepnya. Nggih. Masak ayam goreng rasane sedep. Cakep. Ben tambah sedep sambele digosok. Cakep. TNI AU pancen paling mantep. Mantap. Cakep. Dirgahayu ingkang kaping 80. Cakep. Dua kali. Ibu pemerhati budaya yang sangat concern dengan budaya. Nggih menika dalem ugi ngaturaken Ageng Bawarsa ingkang kaping 80 kagem TNI AU. Selalu jaya. Amin. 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 Dan memang ini Bapak Komandan Widodo sangat luar biasa. Nggih. Wayang yang digelar semua ini adalah milik dari Bapak Komandan Urip Widodo, luar biasa. Cintanya Tangan dulu budaya itu. Seperti itu. Oh, ngaturaken Pak Urip Widodo. Terima kasih, Luar biasa. Bu Urip. Nggih. Nggih. Terus kula tidak dari nopo niki ya mriki. Oh, ini tamu spesial. Sampun bales pantun sampun. Nggih. Nggih, ngucapake ulang tahun nggih sampun. Menyonyo. Menyonyo. Iya. Sampun nonton Mbak Niken ini. Ibu biasanya nek pas dengerin Niken gitu lagunya apa? Aduh, lagu apa ya, Mbak? Saya biasanya lagu-lagu tentang Solo aja, Mbak. Apa? Biasanya ya Patah Bengawan Solo. Ya, Bengawan Solo, Patah Manduro, apa apa. Bengawan Solo bagus, Bu. Bengawan Solo. Iya. Taman dulu Bapak. Nama dulu bisa. Taman dulu saat ini mau direvitalisasi. Monggo, mampir. Oh, iya, Bu. Insya Niki Allah. nek Taman Juruknya revitalisasi, nek saat ini mungkin lagunya saged divariasi. Oh, nggih. Nggih. Bu Wali. Nggih. Cantik lahir dan batinnya. Nggih, nggih. Dia karo takokno karo Titik kok kan kapan balik kota wayangan yang kopi ngono lho. Wow, Aman, nggih, Bu. Aman. Nggih, Bu. Saged mungkin Kapan Mbak. sakit Bu? Nggih saged mungkin. Nyusul. Nyusul, nyusul. Silase, jenengan yang DP riyen, Pak. No? Jenengan yang DP riyen. Aku dhewe sentek omah siji ya ngono kuwi ora. Nggih, terima Nggih, nggih, kasih. nggih. Monggo. Taman jeruk? Nggih. Oke, ontok-ontok campur sari Madangkara. Ya terakhir. Sandi apa? Pak, sandi apa ya, Pak? Lah iya, sandi deui ya. Yuk, taman dulu, dados. Oke, yuk. Thank you. Tepuk tangan untuk Bu Asri. Luar biasa. Ampun kesupen pakai tindak Solo. Nggih. Wayangan. Nggih wayangan Pak Dalang. Oh iya. Amin nggih. Nggih, barengan Pak. Kula griya kula ini kentingan jebres, Bu. Oh lah. Nggih. Kalau pas kampung lho. Saged Pak Dalang. Saged nggih. Saged. Nggih, mirah Bu. Nggih. Sakit dicicil. Saged nggih lan. Nggih. Ini kan kebanggaan Solo juga ya, Mbak ya. Terima kasih. Nggih. Ngaten dalam ngaturaken sudah malih Dirgahayu TNI AU. Kehormatan yang luar biasa untuk kita. Itu loh, Bu Wali kalian balikan itu para TNI Putri itu sama apa Pangdam ini ya. Ini gambyong ketinggalan nggih badhe nari sareng-sareng mau Joget bareng-bareng. Pasukan joget ya. Pasukan joget. Pasukan joget. Saking cintanya loh berbudaya. TNI ini. TNI itu wanita angkatan udara. Istimewa. Dan ini nanti para siswa-siswa Pak Urip itu akan nonton wayang, mirsani wayang sampai selesai ya, Pak. Wow, itu apa, Pak? Habis itu langsung apel lagi, semangatnya luar biasa. Siap terus, Mbak, ya. Iya. Semuanya pakai belangkon hitam loh. Oh, pakai belangkon hitam itu, iya. Pun baris sedanten lho ning kene mriki. Oh, oke. Luar biasa, iya. Terima kasih. Terima kasih, Bu Wakil. Nggih. Ampun Jangan kesupen kapok, nggih, Ibu. Bu. Bu, ampun kesupen, Bu. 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 Nggih, terus ya. Bu Wali. Bu, boten supen dalane nggih, Bu, nggih. Nggih, atas-atas. Nggih. Iya. Iya, Pak. Iya. Jadi 5 juta. Apa mau mungkin mau ya? Oh, wis sing penting Bu Wali mau menampilkan sebuah lagu. Iya, terus ikut serta dalam memeriahkan HUT TNI AU yang ke-80. Nggih, alhamdulillah. Nggih, lan gendut kan perlu ngerti. Nuwun sewu, Pak Urip. Nggih. Kula sempat diskusi kalian rencang kula Mas Widoseno. Ternyata kalau TNI AU itu wayangan itu sangat tepat. Mergo napa, nuwun sewu? Lahirnya karakter wayang atau wondo wayang terutama Werkudara itu merupakan wujud perlawanan terhadap penjajah pada zaman dahulu. Oh, iya. Karena ada wondo atau karakter Limbu Panon, Burnat, Bedil, dan juga Mimis. Limbu Panon dari kata kanon yang artinya adalah senapan angin, nggih. Iya. Nggih. Terus Burnat dari kata granat. Werkudara Bedil yang jenengan agem wau, Nggih. bedil adalah senjata api. Mimis adalah peluru senapan yang artinya sangatlah pas dan tepat apabila wayangan digelar di hari ulang tahun TNI AU karena sangat terkait dengan karakter wayang Bima yang perkasa sebagai Senopati Amarta. Luar biasa. Nggih. Kenapa saya meminta pada malam ini lakunya Senopati Kesatria Megantara Nah, iya. diwakilkan oleh Gatot Kaca. Sebabnya apa, Pak? Karena tokoh Gatot Kaca adalah tokoh idola Presiden Insinyur Soekarno, founding father kita. Wah, iya. Tokoh wayang yang selalu dipegang beliau. Luar biasa. Kowe tokoh wayang favoritmu sapa? Niken Salindri. Loh, wayang ngono. Dan dia Niken Salindri. Oh iya. Oke. Lakon Wirata Parwa nika. Oh, Salindri. Itu dadi Salindri. Iya, luar biasa malah. Ya masuk hutan itu ya, Pak. Hah? Yang masuk hutan ini. Iya, masuk ke Wirata itu. Oh, iya. Oke, Salindri. Anu, Pak. Apa? Ketekan. Ketekan. Anoman. Anoman. Nggih. Kok seneng Anoman sebabnya apa? Sebabnya kula gadah jaranan namine Mayangkara. Oh, iya. Bisa Anoman, Iya. bisa Anoman. Iya. Kehebatan Anoman itu panjang umur, mulai Ramayana, Mahabharata sampai zaman Madya Kediri tetap berjaya si Anoman itu. Semoga campursari jenengan, jaranan jenengan di Kediri, Mayangkara sukses dan tetap abadi. Amin. Suatu saat kolaborasi karo Madangkara. Oh, nggih, Pak. Mayangkara nih. Mayangkara. Mayangkara, Boten Mayangkara. apa-apa. Nggih, mari. Nggih. Nggih. Satu lagi, lagu. Permintaan dari Bopo Romo Eko Bilowo. Oh, nggih. Bekasi nggih. Nggih, harusnya pada malam hari ini beliau akan rawuh di Jakarta, tetapi kan ada rapat mendadak, beliau tidak jadi rawuh. Tapi tetap jadi nanggap panjenengan di bulan Juni, tenang ae. Amin. Nggih, matur nuwun. Kula kok nyewa bis, Pak. Ojo nganti Itu 2026 yakin sih, pastikan. Ini kan asline. Tas. Lagune apa, Pak? Jenenge apa, Pak? Sarung jagung. Sarung jagung. Yuk, yuk tak duetke karo ibumu. Bu Gesi kene, Bu Gesi. Ayo. Ora apa-apa karo anak kene, ayo. Pamundhute Pak Eko Bilowo lho arep nanggap sok Juni. Ayo, iki diaturake kolaborasi antara ibu dan anak. Ora apa-apa, Bu Gesi. Tak suwun pingapura ning Pak Purbo soalnya ya demen iki ora apa-apa. Nggih. Ini ya. Nggih. Nah, nggih. Aku kok jejer kene kan to, Pak? Pak sing nom akeh lho, Pak. Sama kok, Bu. Sama apa nih, Bu? Sama gelungannya. Pinter, sak wedok ayune, ya Allah. Ini barang sampe jejer kaya saumuran lho. Loh, padha ayune, Bu, saumuran. Nggih, kula 18. Iya, iku umure wis 38. 28. 28. Ayo, suarane padha bantere, ayo. Entute ya padha bantere. Nggih. Nganggo bawa? Nggih. Ya coba Asmarandono. Nggih. Ya Bu Kesi dhisik terus di masuk dulu kan. Ayo. Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng Bapak Eko Bilowo ugi kula aturaken dumateng Ibu Risma Urip Widodo ingkang kepareng nenggani lan paring tali asih dumateng Bu Kesi. Menika sampun soulmate nggih, Pak. Oh iya, Nggih. pun suwi menika. Nah, nggih. Bojo kula balik bareng kenal kali Bu Risma. Sakniki malih galake mboten umum. Ya. Punten nggih. Memang begini, Pak Dalang, Pak Urip mohon maaf, Dalang dan Kolonel itu memang sama-sama public figure. Penjenengan itu dikenal masyarakat luas, public figure, apalagi wajah rupanya ganteng. Loh, jenengan berdua cakep-cakep. Nah, orang cakep itu biasanya itu ujian terberat itu adalah godaan wanita cantik. Kalau istrinya tidak memprotek, mengamankan, maka akan lenyap gitu aja ya, Mbak, ya. Ini golok kita siap melayang ya, Mbak. Iya. Oke. Nggih, jenengan barang ya, Pak, ngarepane, Pak. Nggih, wong bojo kula niku mboten namung satpam ning sandure Kapolri. Loh, kula niku kolonel, bojo kula bintang 1 ya. Loh, ini adalah tanda penyelamatan istri terhadap suami. Kalau istri tidak galak, maka suami akan lepas kendali. Maka salah satu kelebihan istri galak, rumah tangga akan menjadi aman dan tenang. Ya, Mbak Riswa? Selamat dan sukses untuk TNI Angkatan Udara yang pada malam hari ini merayakan ulang tahun yang ke-80. Semoga TNI Angkatan Udara selalu menjadi kebanggaan dan pengayom bangsa Indonesia di Dirgantara sepanjang masa. Wah, luar biasa. Ya, badhe awakmu kan ora ngapano, Pak. Ayo. Luput pisan kena pisan. Ayune anakku wedok, bocah kok ayu mentur-mentur kaya ngeten nggih, Pak, Ibu. Tak ibaratke niken niku anu lek wonten pisang. Pisang raja simpun lagi sulo ngoten niku lho. Dadi sulo rupane kuning, terus akeh codot sing pengen ngrogoti. Tenan niku. Kula tak elingke ya, Nduk, niken tak elingke. Yen eneng codot arep teko ngono kae, kowe nding lunga, meneng kok. Aja malah kuwalik gedange sing awe-awe. Dot codot rene iki brongsongku apa-apa. Aja ya. Jangan, jangan, jangan. Bahaya, bahaya. Pak, Pak, Pripun? Sampean codot ke Pelowo. Napa? Sampean codot ke Pelowo. Kula codot ning pun SPY kula. Nggih. Lek milih ya, Nduk, aja dalang, aja TNI. Golek ana sesuk-esuk yen bar wayangan ana priyayi sing muni sukses ngono. Lah niku nggih. Kita saged. Mungkin niku Sama mutiara. sing nulis. Lah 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 lah. Berarti itu jodoh, Mbak. Ayo. Terus ya.